Kinten-kinten riyen napa tinggine ngoten? Tinggine sak niki. Oh, sing ijo niku nggih. Nggih. Niku ijo niku. Dari sopane mangga. Lah niku sing asline dhuwur niku. Asline sapa kan mriki. Tapi mboten diketok. Niku sing ada. Berarti diunggahne ngoten, Pak? Nggih, diunggahne. Jadi diunggahne ngoten nika. Lah niki tambahan. Jadi kayune ya senika. Nggih. Karena niki mboten udan dadi nuansane bahaya soleh itu tasik. Nuansane bahaya soleh tasik. Terus lawang niki nggih asline nedaan niki termasuk datangi dalam pintunya ini saya pintu ini kayu-kayunya tadi asli saya buatan asli itu tambahannya oleh saya tidak saya ngambilke terus ini dan ini cocok-cocokan ini terus soalnya terpropos. Lek riyen napa lebare nggih kencenge sing niki, Pak? Sing ijo-ijo niku nggih batas niki. Niki. Nah, terus angin-angin ini di hasilnya ngoten niku. Dadi asli. Dadi asli angin-angin. Nggih nempel. Wow, lebare niku nggih tetep semonten niku nggih, Pak? Nggih, niku asline. Tapi ora enak niki. Mimbare enggal. Nek lebare panggang ngrikone nggih panggang. Nggih. Sing jendela alit niku nggih. Nggih, ngoten niku asline. Jendela alit. Nggih. Sing asli. Niku panggung napa nggih ris ngoten, Pak? Ris. Enten panggungnya belas. Sing panggung pondok kidul niku pondoke panggung. Dadi mriki terus niku rodok maju ngene terus etane niku riyen jeding ageng ngoten. Nek cara mbiyen kan nek keran dadi yo melebihi dari 2 kolah modele jedingan nggih. Modele wis kaya kuno sing dikobok ngoten niku nggih. Nggih. Nek modele anu kados mboten persegi. Lonjong, gedhe ngoten. Niku wonten yup-yupe niku berupa kados kloneng atosipun temboke namung separo. Sing anu niku kan napa niku terbuka. Terus enten yup-yupe niku. Nah, terus kangge adus niku ngetan enten banjike. Niku enten bumbange nika. Tong pinggir lepen ngoten. Napa? Tong pinggir lepen ngoten bumbang. Nggih, pinggir lepen enten bumbange. Niku. Dadi banjike kok wathah ngoten. Dadi lek adus ya nang bumbang kono. Terus wae grameh, cara kono kan grameh kali tombro niku. Nggih. Niku cair. Cuma iki di tembok niku mboten asli. Nek gawange pintune niku wis asli. Asli. Nggih. Gawange pintu ya asli gawange. Terus sing silen pri niku tasik. Iki nggih tiga ngene iki. Wis diganti kabeh. Niki sak nenten iki. Iki kan kayu kan. Iki ngriko niku anu pring nama-nama. Gedhek ngoten nggih. Nggih, gedhek. Lah niki gedheke iki.
Iki temboknya mung semeteran njul titik niki ya. Iki ngrika piye? Ngoten dilane nggih ngoten niku. Wageng ngoten nggih, Pak. Ageng kuwi. Lek dhuwure Pak kinten-kinten nggih semonten niku. Nggih sak menten niku. Semonten niku. Nggih. Penilaian ini mboten asli iki. Iki kok dalan ngoten pesantren latare jero. Lek mbiyen wong mbiyen apa ya duwe apa kasine lumbung apa piye. Nggih. Berarti rodok nyamping ngoten nggih. Griyane. Anune dawane loronge sisih kidul. Lah niku lah. Niku masjidene asline ngene niku. Dhuwure niku. 43. Nggih, niku Terus jendela cilik-cilik ning ijo niku. sanes nggih mulai dhuwure niku. Niku mboten asli niku. Lek sing model asli nggih niku nggih. Mboten tertutup ngoten niku riyen. Dadi bubake nika tambahan nika, asline mboten enten. Dadi nuansane bangunan tasih enten. Nggih. Sing pengimaman iki lho. Asline niku tapi ngandhape mboten enten anunan niku. Tapi dhuwure niku riyen kan genteng. Nggih. Mboten cor ngoten niku asline. Berarti sing mungker niku cor-coran nggih sakniki. Nggih, niku cor-coran kentun kula tasik kemutan. Kiri-kiri enten wite sawu kalih kiri-kiri ngriko. Sawu iki napa riyen jare sing golone Pangeran Diponegoro niku ya. Nggih. Nggih, nemasi kidul nggih ngoten. Enten wite sawu. Iki sawu ya pancen tuwek ya nggih. Sawu. Jadi misalnya ya rodok mojok ngetan ngono. Lah ngriko niku riyen mboten enten griya belas. Nggih. Iku tandurane kopi. Lek dalane margine niku nggih teng mriku niku Pak posisine. Asli niki. Pak, Asli. maksudnya jarake kalih teng dalan nggih niku nggih. Nggih niku. Nggih. Dadi omahe penting wong biyen iki ora tau to ning Pinggir pas ngoten niku. lah ning ora tau wong biyen. Terus sing diutamane banyu. Nggih. Masih teng mriki ngriki kan kardangan niku ya mesti kali. Aksamu Apa? alaihi qiyamu hayati wa yasifatu sifati Sifatu wa sifatun wa sifatin wa sifatan